ingkang mundhut gegendingan sengit kawula aturaken katur kunjuk dhumateng panjenengan. Ingkang mundhut sengit monggo Mas Heri. Marga bisa dadi goreng pengangen rada suwe aku kowe gedeng rasa seneng rasa kangen uga tresno saiki ne banjur tuwa rasa juwa prasaja pungkasane marang aku katon seje sajak sengit yen ketemu malah ngecek doa seku apa kok punggung semini mongko tresno saklawase kanggo kowe Surya Laras. Monggo Mas Heri Erna Waranggono. Saumpama isih nyimpen rasa kangen dan kodo dimenati moraliksem saklawase mongko endem marga bisa dadi goreng pengangen prasaja pungkasane marang aku katon seje sajak sengit yen ketemu malah ngecek doa seku apa kapunggal semene mongko tresno
monggo ingkang sampun ngasta sampur enggal remapet kemawon. Saumpama isih ana rasa tresna kang sumlebet papan sajeroning nala tak kegadang aja kanggo kanyoliya ning kene anggonku nunggu saben dina rasa kangen ndang kandha timen atimu ralingsem ora ilok salawase mongko endem marga bisa gawe gore pengangen rotok sope aku kowe gendeng rasa senang rasa kangen uga tresna aku tuwa rasa juang dipercaya tresnaku ora prasaja polatanmu marang aku katon siji sajak sengit yen ketemu malah ngicin dengasihku aja kok bunggal semene merga tresna selawase saumpama isih ana rasa tresna kang sumlempe mapan sajerone nolong tak kegadang aja kanggo kenyoliya ning kene anggonku nunggu saben dina mbok menawa isih nyimpen rasa kangen ndang kandha timen atimu ralingsem doa sang tandem marga bisa gawe goreng pengangen rada suwe aku kowe gandeng rasa kangen rasa sayang uga tresna saiki ning banjur tuwa rasa juwang dipercaya tresnamu ora prasaja polatanmu karo aku katon siji
sajak sengit yen ketemu malah ngece aduh asemu apa kok punggel semene mongko tresno salawase kanggo kowe monggo Kamas Glondor nggih Bapak sajimen botoh karek seminggu tanggale 4 Juni pidal wonten Depok Panggul priyantune ya rawuh ayo Dor mong sakmene pungkasane dadi tresnanku wis dejane aku tinggal aku jago mike vokal ngandap mati Mas Kento maituna yen mulane aku rakus kandha aku nista lan ora bondo donya lan yaktine mung kepranan barang kang durung kanyatan mbok yo eling saya suwe saya mundhak yuswa aja citra wong citra bakal namaituna golek bojo sing welas sejati sumangga ingkang Sidarondo Sidarondo pamundhut saking sinten sapunika halo Sidarondo pripun Pak Lis Sidarondo budal Kang Mas Joko matur sebaik panuwun Sudimoro monggo Pak Sidarondo kamplok iki kamplok silamu wis tak aturi welas sejati sliramu digawe lara ora wurung kasun mangke saiki mulya nanging piye kabeh iki wis kepetut ibarat kubur bakal dadi sego mula ketonku iki tanpa upama ngerti ngono lamaranmu sing tak nampa ora perlu diketuni mbah kasut janjiku biyen aku sago ngenteni ya kowe lan aku kula dadi jodone ra kena prawane
tak anteni randane ora nyono sampeyan sabar ngenteni ning nyatane tresnaku tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane andung tresno bebojoan selawase matur sembahyang panuwun samudayanipun Kang Mas Nyamin Ponso sing duwe laladan Puyung sedulur biru Kang Mas Kipli sak rombongan samudayanipun Bapak Kandim Tumpak Pelem matur sembahyang panuwun pepunden kawula samudayanipun ingkang sampun rawuh wonten kalodhangan wekdal punika sawetawis sinambi ngaturaken sampur pakurmatan nyuwun pangapunten pun didhawuh katur kunjuk dumateng pepunden kawula panjenenganipun Bapak Wasis ingkang mijil saking laladan bangun munjungan kepareng nderekaken rawuh tuwin kunturipun